rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenang mangan mangut lili rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku kaya sampun nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo metutu emanen paras ayumu gak beda karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo dumelang ana dina liyane bakal tak upayake muga piye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane puprah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina cintaku kaya sampun nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo metutu emanen paras ayumu gak beda karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo dumelang ana dina liyane bakal tak upayake muga piye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane puprah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina
saged nuruti apa karepmu tapi ojo dumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane putra aku bakal setia ora mungkin medua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina aku bakal setia ora mungkin medua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina